cepet ngelak rezeki. Maksudnya ono hasil rezeki kalau isolake. Ya nanti cepet nang kono. Maca ya Razzaq, makol Arab iki. Ya Razzaq, ya Razzaq. Yasir li rizqan gampelaken ya Allah, rizqan ing rezeki. Halalan ya Allah, halal, halal ya Allah, halal. Sing halal rezeki sing halal barokah. Air minum ini aqua mangga apel. Mangga apel. Kula nuwun, Mbah. Monggo. Buah apel iki, Mbah. Buah apel, coba. Buah apel kalau mau. Iki mangga iki, Mbah, ora apel iki. Mangga apel. Ono nama mangga apel. Mangga apel. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ala rizqika aftartu. Amalan apa iki, Mbak? Iki. Buka. Iki buka iki. Poso sadelok. Wa'ala rizqika dan ingatasi rizqi panjenengan ya Allah. After tu kula buka. Kene kok jenengan duwe amalan-amalan ta ben cepet ngono. Nek amek toyul. Iso amek toyul, Mbah, amen. Ya nek gelem ya iso. Toyul apa iku? Toyul makbul. Ya toyol ya anak cilik sing bendul-bendul iki arane toyol. Selain korupsi, selain ngene nyolong, iya, selain ngapusi wong, dene kok ana apa ngono, Mbak? Malam-malam sing iso nyepetno cepet malam, Mbak. Malam. Nggih. Ya ora ana ngono kok ora ana, cuma doa. Ngono. Pripun, Mbak? Dengane, Mbak, ben apa cara ana cepet lah golek rezeki. Cepet ngelak rezeki. Maksudnya ono hasil rezeki kalau iso lakeh. Ya nanti cepet nang kono. Maca ya Razzaq, makol Arab iki. Ya Razzaq, ya Razzaq. Ya Razzaq. Iku cara ngono maca iku kepiye ono? Nek sak waya-waya. Sak waya-waya. Sak waya-waya. Sak wis salat apa piye? Ya gak ya, ora sak waya-waya sailinge. Sailinge. Mari sholat ya orang mesti ya isya ke. Muka anaknya nangis anaknya jalan jajan. Gak pak, uang udah bikin ake urusan. Biar nek kadung metiti lunggu
metiti silom dengkreng eling nang Gusti Allah bareng bojone ana eling bojone eling anake nang jajan ya ora sida maneh dekate nang Gustine golek rono-rono kudu golek rezeki kudu rono-rono mengko ana tanggung jawabe mau anak bojo mang ngono dadi iso tenang tekan niku endapa waktu jungkung pancene iya oh. Barang nek wis nyawang anak mbek bojo padha glundung nih. Iki meneh jajan apa cah? Unik kucing garai, orang saya dekat pasti ya lap mana? Ya sapi ya seluwung mendekatkan diri pada ilahi Robbi. Lumayan lah. Ya, lumayan. Gal titik. Susu raya kan? Wait biasanya dijatah, iku muri sak meneh. Mulane gak oleh kuatir bab mangan iki apa. Nekane ya iki golek i umpamane kewajib syariat. Melangkah nek bumi yo apa-apa nyenda apa-apa ta. Usaha apa-apa iku wajib. Tapi engko dikai kegampangan teko kono iku. Di samping kerja golek usaha rono-rono nyambut gawe di samping iku disertai itu. Yasirli rezekon Yasirli ya Allah sampean gambelaken kula golek penggawean nang Banten iki engko nang oleh nglamar oleh penggawean sing apik sing oleh rezeki ngono ta Yasirli rezekon gambelaken ya Allah rezekon ing rezeki halalan ya Allah halal ya Allah halal. Sing halal rezeki sing halal barokah. Mbek siki sambil mangan mangga.